Tembung suci kuwi sak temene mung kandhek ana ing ucapan. Awit kang sinebut suci kuwi kahanane suwung utawa kosong ya krana anane suwung lan kosong mau kang kasebut suci marga ora kadumuk lan ora ketabetan apa-apa sartane ora kena daya apa-apa mula kasebut suci. Kalamun diringkes kabeh sen isining alam kang tumumpang bumi kasorotan surya candra kartika iki ora ana barang kang suci awit isih kaseryan daya. Mula mungguhe wong kang wis ngerti marang sangkan paraning dumadi ning urip manungsa mau kang menang sinebut suci ya amung Gusti Kang Maha Suci ya Gusti Kang Maha Kawasa ya Gusti Kang Maha Daya. Awit ya mung panjenengane kang ora ketabetan apa-apa lan ora kena daya apa-apa. Dene kalamun ana suwijine manungsa nyebut tanah suci kuwi kang suci kuwi dudu wujude nanging tumindake utawa pakartine utawa kena kasebut sipate. Tanah kuwi karepe bumi kuwi sipate tulus lega lila lan sugih ing pangapura. Contone bumi kuwi dipulosara, ginada gitik, diduduki, dipaculi, digaruluku, ora gelo atine, nanging kalamun ditanduri malah bisa murakapi, bisa nguripi sagung dumadi, mula kasebut suci. Dene lamun ana suwijine manungsa kang nyingkur bumi kelairane dhewe nanging malah ngagung-agungake nyucek-nyucekake bumine wong manca kuwi manungsa mau wis kualik nalare musna kawruhe nyepelekake bumine dhewe padha dene nisthakake marang badane dhewe. Amarga badan utawa wadake manungsa mau kabeh dumadi saka sari-sarine bumi kene. Mula jeneng udi kawruh utawa ngaji mau yen ora paseh tenan tundune ya ora duwe paugeran lan pedoman. Mung rubuh-rubuh gedang anut grubyuk ora ngerti rembug. Mungguing Semar kang sinebut tanah suci kuwi tanah bumi kelairanku iki awit anane aku mula bukane ya saka bumi iki mula kang tak anggap suci ya tanah kelairanku iki.